Monggo monggo monggo. Mboten usah didulang nggih. Nggih. Rasa dulang madhepe rono. Oh iya. Ora melu? Ora. Sabrina. Beteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hang nyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo sele katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rang diakoni senadyan padha ra iso njangka bakal tak coba yen durung tapi samring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang talilo aku kudu kelangan kang mas musti kang neng ati kang aku siji tresna iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kemula anggun kula lampun tresno Sastra budaya Aiko Audio Cakko streaming. Jalan-jalan ke sana boleh ya? Boleh boleh boleh. Monggo dipersilakan monggo monggo. Yo oh oh oh. Oh oh oh. Kang mas kowe sing tak sayang talilo aku kudu
Iya. Sampun. Sampun. Ya mau apa judulnya? Ayang ayang.